Gelaran tinar buka kanca-kanca Nayantaka ngaturaken panglipur wonten ing ngarsa panjenengan. Kene Cahyu gen nggo liwat tamune awake dhewe ning kene. Yo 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 yo. Awas ning ning nong nong ning ning nong nong ning nang nong. Awas. Awas. Ayo Pak D Badut kene Pak D Badut. Ya. Pambuka katur. Pripun Pak D Badut wis